Sugeng dalu Bu Limbo. Iya, sugeng dalu Mbak Nika. Dalu Mbak Eva. Sugeng dalu Mbak Yulika. Batange yang setunggal wonten pundi niku? Niku pengandhape jenengan. Batange si pendem. Aja Nyebatangan niku lho. Mosok kula kan ngurus niki. Lah ya piye? Yo witeno Kemarin itu. nah, rene sing ning tengah Kak, ning tengah Kak, ning tengah, ning tengah. di tengah di tengah. Ning tengah, ning tengah. Kene ning tengah. Lho, Ya, ini Tur, kira ya, Tur. ya pancuran Kak Apit Sendang. Ndi? Lah iki pancurane. Sendange? Iki karo iki. Oh, Wis mesti kok ndang karo iki. Kok iya bener piye? ya bener. Lah apa? Sendange kaya ngene mlake pancurane cilik. Sendang loro ora tau dikuras. Dadi lumutan kabeh. Ya ora. Ya ora, apa wis ngerti. Wis ngerti kahanan nggon aku karo Mbak Yu. Ngerti. Kapan? Nek ora Sendang nang omah lho. nek ora lumuten iki malah ngrekasake. Sik to. Rasamu kepiye? Rasa apa? Aja diopo. Iki wong lanang kok mbok raine yo. Nah, Saru kaya iya. ngono. Kaya kok mbok ngenak-ngenake. Aja dikono lho saru ngono iki. Aja dikono ana iku iki lho. Lho. Oh, Jadi dadi ora kita kira ki ngewaki aku lho. Kok malah luwe ganas kono. Asline mratenge wong lanang yo jadi ngenak-ngenak. ora pareng dinyanake. Parenge dipiyake. Oh. Rasamu piye, Lek? Piye, Lek? Rasane rek. Mangga Mas Gareng. Ya Allah, Mas Widodo. Karo Mbak Nita. Mas Gareng susu anak lho. Iya, jujuran. Oh, alah. Halo, Lek. Dong rumpuk kene dadi rameke. Monggo Mas Gareng. Iki mbake kok beda ya? Iki putrane Sembara. Bagus ya, lagi Nah, Wong teko-teko kok terus cukut sajen iki nyapa? Saya ngikut sajen iki. Iya. Sajene aja diadu-adu mesti sok tak adahi gomu. Wah, bosan ya. Apa dosen iki ora itu mangan sajen. Oh, itu apa? Itu. Iya penting. Mas Gareng jumeneng. Seneng sekali kan. Lah itu. Monggo, Mbak Nita pinjem dulu. Nah, Mas Gareng iki kan yo dagelan pelawak. Lah pelawak iki sak ora-orane disoting iki yo kenek ngene iki. Kan biasanya nek pelawakmu ngumpul akeh malah Ora itu den. Aku lagi ngerti asline lho. Apa ya? Asline Mas Gareng susuan iki nembe niki. Gareng dodo. Apa malah bagus sing dadan no kae ya. Padha karo bojoku. Bojoku nek karane aku ya ngono kuwi lah. Lah iki Ganteng nek dandan. Aku Apa anggere ini dandan? anggere bar wayangake mulai kok resik-resik ora. Lah piye? Teko omah langsung kegiatan ning omah. Yo, yo ngono kae le. niki to Mas garwane jenengan. iki. Lah kok beda karo sing nang Beda Solo piye kae? ora apa-apa. Iku aku mbak tutukan. Lah jembe piye ta, Lek? Sing tidak nang Solo kae jilbaban Oh niku. iya, Rambutnya semiran apa? ora? Rambutnya Kae semiran. urung jilbaban. Bar kae terus jilbaban terus. Lah apa? Anting-antinge wis kedol kok karo aku. Sugeng dalu yang cantik. Ayo sakarepmu. Jenengane asline jero kok. Apa? Lah ngakon ngatur kok dibageke sugeng dalu sakarepmu kok. Bertambah 1 tahun usiamu. Bukan
ulang tahun ini manjat. Kita tahu pripun rezeki. Itu kalau Sampai laris ya. ulang tahun yang ke-36. Rasa dikasih. Ayo jatuh iki. Jare ora wong nom ambil ada. 36. Ngertine wis 47. Masa asatene 36. 35 pasti. Ah, bener. Kira 35 itu nomornya apa? Maksudnya Apa? pedus. Kanan dewe. Elek. Makanya terima kasih untuk Mbak Ati di mana? seluruhnya. Mbak Ati lagi cepat-cepat. Oh, istirahat nggih. Di sini. Oh, iya iya. Bojoku sibuk. Hmm? Sibuk sayang. Rasa nangis Mas, rasa terharu. Aku iki terharu Mas karo kanca-kanca wis nangis. Sik, anu iki lho pertanyaan iki mau lho. Ngapa? Jare garwane Mas Catur ki sibuk. Heeh. Sibuk ngurus layang. Layang ngopo iki? Aku kok malah pikir aku. Mosok Bojoku kan pegawe. Oh, aku nyau kan dongo, yo bodho ngono kok. Ayo ngurus layang perceraian. Dibuka. Sampeyan ora meneh aku kado. Sidan, Sampeyan. boten. Balik lho. Contoh kowe iki jane iki nek karo dalang ulang tahun ra kek kado piye? Lah nek iki ora melu aku arang-arang, ora apa-apa. Lah sampeyan lho bendino melu aku ya ora kaya apa. Ojo aku ya. Oh, enten kado niki. Kado saking kanca-kanca. Kerupuk iki. Kerupuk kado ya saya Anu lho Pak Catur niku mau diitung jumlah ya 36 pas ulang tahun jenenge. Mboten percaya jenengan. Percaya. Lah kira-kira percaya takon ngitung ngono lho. Lagi jale kok ngitung kerupuk. Wes ora bali. Aja nang kene. Enggak Enten nopo? nyuda wahyuku kowe malah. Senengane kan Wahyuni, Wahyono, Wahyuni. Nggih nika dalem punika nderek Mangayu Bagyo anggenipun Pak Subur kalian Bu Lestari ya leres. Menika dhawuh paken putra kakungipun Mas Gunawan. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Pun ngoten mawon. Mbak Niken arep nembang apa lagi? Manut. Ya nembang. Dan yuk. Kersane nembang kali Mas Gareng kok. Ya. Ya kowe nyer ngopo? Aku golek. Aku yo engko kan yo isih kok paling Mas Gareng ki delongas ki terus cabut kok. Lah nek guru bayaran yo lo kontur to nek. Lah iki kan dadak Gareng. Bayaran iki sapa? Ora bayar. Jakom yo yu. Oh jago. Kowe iku kanca-kanca aja lali gedung ngene muda gojekan lali sak nyumbek angen. Wis do diupload burung nek urung aku upload 10 iku. Le uncet. Kowe ku nyumbang ora? Aku to. Heeh. Oh, nah. Kena nyumbang. Nyumbang Pira? 15.000. Lho ya, 30 ngono Cilik ya. 15.000. Apa ya peca cilik nyumbane cilik. Beli mulasem gede. Wah, saiki 200. Ora. Lek dodol garing nyumbang 20 ya anake dijak kabeh. Sing ngomong sapa? Bengi iki akeh nyumbangku. Oh iya. Wah, yo nyun sewu ora tak ketok-ketoke gandeng dongo rembug tak ketoke. Nyumbangnya pira lho, Mas? 1 juta. Weh, lho nek 1 juta lho. Ya normal kok sak omah jak kabeh kok. Aku sing ora bersentugel tok. Ya 15.000. Nek kurange, aku yo 975. Berarti Terus selawe, kok wae. selawe le umum. Kajak 10. Pak. Lek Mas, jenengan sampeyan selawe, kono 15. Lah nek kowe genep ras kudono gek pira? 30. Aku tak. Heeh. Ya 30. Yo, nembang apa iki? Nembang apa? Karo Mas. Anu bawa ya aku biasanya melu Mas Catur atau itu bawa. Begini gandeng. Ora melu tak bawa. Gareng iki wis galak iku ya. Aku nek melu Mas Catur ora tok nembang kok. Parasipun apa nih? Alas, Enam. selamat menika selamat menika nggih.